semurire saka kalih sidem awik namastu silat mring juang jagat arono sirantandra kawisisane bisana sono sinawung langening lopa estu meksih lestantun lampahing Buddha jinandur tutur katula-tula-tulat mring Radeng Paradya Winarsita ngupama prameng Niskara Karanta Diya miyeng jaman purwa mangjata kapasananing gumitutan purungking melambang patumpa-tumpa segebyar dumadining wayang purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng gunung Ngemusarasa yen linarasaya karaos mulasari urang rasa wani muruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup saing carita lu becik wis gumelar jroning pakliran yaiku sejati ramriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika wis pinuruba Kutrateng Kamasa Sahari ratri hangit ribawana Purwa tekeng duk sinugilir kebanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarata abad tetunggulan tangkar tumangkar kowe sinarambun kowe japating krempyah dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga buron wunum yang buron toya dadya branakan tanpa wicalan padang terawangan sari jangbang renawe ingkang karsa marbawani jagat mungging jagat wetan tu pungup-pungup mungging kalikan ukir abang perkaka lamun kaik siaya dilat-dilato bumi saya tangguh sumuruk sang jibang karko katon semoblak kanan kering abang ismujar kaperbawis sari sang jibang basonto panentu katon ijo ruyu-ruyu amangku kuning biru moyo-moyo pucuk ing gunung nemelan ketanu kasiluring Praban sono legat-legut nganti kaya gunung Makudra mega tanda tawis tangu seleng kawula tasih delilu arsa ngupaya buga garap sawahi anglur silur tanana bedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garukune angiring raja kayane sawane ana pirembagan Soma ruwangi Sang Hyang Arkasa sedang iso inggil wis katon sinaring jagat wis meluk durung kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut ijo rebut kekuwung
parandene datan wonten ingkang angung uli katentreman wonten ing padukuhan Karangkadrempel. Niki padukan ingkang asri ijo ruyu-ruyu setandurane angrembuyung wit-witane seger den sawang ayom-ayom toto tindret toto titi tentreman sinamatan daya dinayan kawulane manembah lawan ratu gustine anut kapercayane dhewe-dhewe kocaping mangke ketinggal gagahipun pendapi agung padukan Karangkadrempel kagunganipun Ki Lurah Semar Badranaya ingkang sampun tinggal lenggah madani ngelincak saking kayu ingkang winastan kayu jati kocapoing mangke Lurah Semar Badranaya nedheng awontenaken marpatan agung ingkang nedya angrembak wigatos saha paring pamedhar sabda dumateng sang jaring para kamula mewah para putra sampun tinggal biswanipun Lurah Nala Gareng kadharaken ugi punakawaning Karang Tumaritis nggih Lurah Petruk Kanrong Bolong kadharaken ugi ingkang rakyat Maja Pragil Lurah Semar Badranaya nggih Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot ing Jawiandher mlabar sagung kang samya semewa yayah ruping samudra ing daratan gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yaya mondo ing mungsu labu payu megar meti jamur paring mungsu rendeng tumbahing ngrangap kowe jati ngarani mungsu katiga kecapuing mangking Lurah Semar Badranaya nampi rawipun saturing pringgotan Raden Gatotkaca kadharaken ugi saturing jangkar bumi sang Raden Antareja miwah Atmaja Pragil sang Raden Harya Werkudara nggih sang Bambang Antasena Randu Gumbala sigra kawedhaling pangandikan datuk pangwiji pandika Ki Lurah Semar Badranaya ngetring kababaring lisan kocapoti demat dening Karangkadrempel Ki Lurah Semar Badranaya kawe sakiripun pun samya ngangsek wiswane sasongko kumanyar Mangrenggara menggure mangkin tanpa siring
Mas murub ing langit Sretinon neng pasewakan busana maneka warna maneka warna sebak puspiteng udyana yang panjrasarwa rukma renggeng manik nara wata obro prabanyo kang sumirat prabanyo kang sumirat kenyaring tetsa laliwaran lir kilat sisiring radit sisiring radit wimbo kekanta mrek mingeng katiuping maruta mandura separan mangamber kongas mel kekek ugek sadulita mel lala gareng bah kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu
kaya to dene ketiban daru nasibe Semar dina iki sebabe napa Pak gitu sawangen ora ana sing ngaturi rawuh ora ana ingkang ngaturi rawuh lah iki kok ngatasi Semar ki ming kawula cilik Semar ki ming gedibal ming Monokawan ming ora duwe kok iki teka Karang Kadempel dirawuhi dening para priyagung noleh wah jan wis ya Pak udan-udan kene Ndara Gatotkaca Ndara Antareja Ndara Antasena padha rawuh mrene ana wigati apa ya Pak mbuh noleh sing wigati awake dhewe iki minangka batur minangka pamonge Ndara-ndara lan Surapandrawa iki wajibe nyugata lan aku arep atur Mambagya Raharja arep mbageke noleh monggo Pak monggo kek giliran aku ya Ndara Gatotkaca sak rawuh jengandika sak wentawis wonten ing paduan Karang Kadempel wah ngabdi pun Semar Badranaya kepareng ngaturaken Mambagya Raharja saha asung pasegan panakrami muga tansah kunjuk marang resa jengandika Ndara Gatotkaca ing mringgondani Ndara Rimbiatmaja Siwa Semariya Siwa sawetara aku prapta ing Karang Kadempel nampa sing dadi dawuh Siwa Nayantaka nimbali lawan Gatotkaca Siwa ngaturake Mambagya Raharja slamet tekaku ora ing pendrapa pendukuhan Karang Kadempel iki wae sartane Siwa ngaturake asung pasegan punakna muga wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalih ya ming Gatotkaca ki minangka tinemune taruna timbang Siwa Nayantaka sembahe Gatotkaca tampanen wae ampun ngowah-owah ya daden kula nuwun sewu dosa napa sing badhe kula sandhang menawi ngantos kula wantun nampi sing dados sembahe Ndara Gatotkaca kula niki ming Monokawan Den kula niki ming gedibal 17 kula niki ming pamong sampeyan ngaturke bekti kalih kula mengke kula kuwalat Den sebab derajat kula kalih panjenengan menika bentene adoh Siwa Semar wonten timbalan ora kok mergo derajat pangkat bondo donya lan kalungguhan kuwi ora ya menadyan to Siwa Semar yen to disawang kanthi tata lair pancen bener Siwa Semar kuwi mung nuwun sewu wujuding ketibal utawa wujuding pamong wujuding batur wujuding Monokawan nanging yen to disawang kanthi permana jati netra batin Siwa Semar ki parandri kaya dene dewa ngejawantah yuwi sangibang pikula nismaya mula Siwa Semar ora usah wigih ringa-ringa sembahe Gatotkaca tampanen Siwa Semar lega nek ngaten to Den jenengan mestani kula dewa niki riyin nek sakniki pun boten sakniki kula niku ming kere ning boten dados menapa Den menika masa lalu kula iya nggih kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggenipun lenggah nggih Ndara Gatotkaca ya Siwa Semar kaya ora kurang prayoga praptane Gatotkaca ning Karang Kadempel dina samengko iki Siwa Ndara Antareja ing jangkar bumi menika ugi rawuh kula ngaturaken asung pasegan panakrami nggih Den wilujeng rawuhipun iya Siwa Nayantaka ya Siwa ngaturake Mambagya Raharja kelawan Antareja wis slamet mraptaku ning Karang Kadempel dina iki wae
Praliwat Antareja ngaturake sembahku tampanen Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami kula mboten saged caos pangestu kalih panjenengan. Iya ora dadi ngopo Siwa. Dipun prayogaken anggenipun lenggah kaya wis ora kuwang prayoga. Praptane Antareja ana ing Karang Kadempel dina sakmengko iki Siwana Yantaka, Siwa Badranaya. Ndara Antasena niki nggih rawuh. Jebul enek Antasenane barang enek no. Wayang ra nganggo Antasena ki ora komplit nggih Den wilujeng rawipun slamet nggih. Slamet aku ning Karang Kadempel dina iki. Si kakekne Semar Badranaya mbagekke karo aku slamet ora liwat aku uga ngaturke sembahku tak aturi nampa ya Kek. Nggih Den nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Pun prayogaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis urang-urang prayoga. Kala gareng tole kowe mbagekno karo para bendara sing padha rawuh dina iki. Siap. Ndara Gatotkaca wilujeng slamet kula garing. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndi Ndara? Ya Nula Garing iya. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi ka jimat. Ndara Antareja bekti kula kunjuk. Iya Nula Garing iya. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ora liwat pangestuku Tampanana Nula Garing. Nggih, kula pundi ka jimat. Ndara Antasena sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya, tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Nula Garing. Nggih, kula pundi ka jimat. Terus, mbageke iki mbok menawa berkah awake dhewe dirawuhi dening para lansur-lansur Pandhawa, dening para priyagung satriya peng-pengan kondhang kawentaring sak indenging jagat. Ya. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestu Tampanana. Ya Petruk tak tampa pangestu Tampanana. Ya Truk tak tampa pangestu Tampanana. Nggih, kula pundi teliti lho sing kaya ngono kuwi arep mung sepele ning kuwi bakal apa jenenge ngraketake kekadongan paseduluran. Terus karepmu ya karepku ana sing rawuh rene iki bendara rawuh rene iki raketan gawake gula teh. Terus jerone ana amplope minimal 350 ngono lah wis. Bapak sak keluarga wis iso urip pirang-pirang taun to. Oh ngono. Nek kaya ngono sifatmu ki aku ora gelem minggato. Iki penemuku. Kuwi nek hukum keluargane Bagong ngono kuwi, mbok nek bapak seje, nek cara aku sapa wae sing rawuh, mbok kuwi sugih, mbok kuwi kere, mbok kuwi wong duwe derajat, mbok kuwi mung wong ngisoran ibarate teko ning aku kudu nggawa sembako. Ngono kuwi. Mengko aku dolan rono genti, tak gawake genti. Gawake apa? Gawake watu. Wah. Iya. Ndruhun wae, kan biyen ndruhun wae. Ora usah diomongke wis ora. Ning yo ora kok ngono ku to, minimal mbageke, minimal mingkem. Minimal mbageke patasian ora. Iki sore-sore aja gawe geger ora. Mbageke wis perkara nggawa lan orane engko aku sing ngurusi. Tenan lho to? Iya. Ndara. Walijo sapa? Ndara Gatotkaca. Iya, Ndara Gatotkaca, Ndara Walijo. Ndara Gatotkaca. Wilujeng rawuhipun nggih Den. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Nggih, kula pundi ka jimat Ndara Antareja bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanana, Gong. Nggih, kula pundi ka jimat Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Ya, Gong tak tampa pangestuku Tampanana. Wah, gelangmu anyar. Bar ngerampok. Wow. Caedan ora balekke emah. Pangestu Tampanana nggo jimat. Kabeh mung menehi pangestu tok. Ora ana sing menehi apa to apa. Lah apa? Ya apa sinden apa ngono. Kowe aja sok kaya ngono kuwi. Ora aja dikeplaki lho. Nek goblok wis biyen kowe ora. Oh iya ya. Heeh.
Niki ngeten Den Dara. Damel bingung kejut ana sing penggalipun ingkang abdi pun Semar Badranaya krana kula nampi rawuh jengandika ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan wonten ing Pedukan Karangkadempel menika Den estunipun kula menika badhe nyadong dawuh kula badhe nyungsung pawarta menggah menapa to ingkang dados darunanipun saha wigatosipun Dri Jengandika rawuh wonten ing mriki Den Ndara Gatotkaca Siwa Semar wonten timbalan sewu-sewu kalebutanku diagung pangaksama lan aku uga ngaturake sembah bekti kelawan Siwa Semar nggih Den nggih sowanku iki sepisan tilik marang kararjaning Siwa Badranaya Karangkadempel Dring tungkap angka loro kang dadi wigatine sawane Gatotkaca ki arep nanjihke karo Siwa Semar yen merga Gatotkaca nampa wujuding sasmita yen to ora suwe meneh Siwa Semar bakal bangun pengaran bangun kabulutan apa kuwi pancen bener wae merga Gatotkaca nampa sasmita jroning pasumeran jroning nendra ketika yen to Siwa Semar ngendika karo Gatotkaca nek Siwa Semar pengin bangun karang kabulutan bareng aku nanjihke marang resaning Kakang Mas Antareja jebul tinipun Kakang Mas Antareja uga nampa ngimpi sasmita kang padha kelawan apa sing ndak lakoni semono uga Dimas Antasena uga nampa wujuding sasmita saka Siwa Semar menawa kuwi utusane ngadil saka kersaning Siwa Badranaya mula aku nyadong dawuh munggo kepiyanggone Siwa Semar bakal bangun kabulutan iki wae anjrah kang puspita arum kasilring samirana mri sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras retnaning griya sewu Ndara janjane napa sing jenengan tanjihke kalih kula niku kula niku janjane namung nembe rerasanan kemawon kapan aku iso mbangun karang kabulutan nggih jebul tinemunipun para bendara-bendara kula lansur pendho menika malah sampun pinaringan sasmita sartanipun sampun tanggap kalian menapa ingkang kula gayuh lan kalian menapa ingkang kula sedya sakmenika Den matur sembah nuwun iya Siwa Semar janjane aku ya arep nanjihke karang kabulutan kuwi papan sing kepiye lan kanggo apa sartane mengko kudu Gatotkaca lan lansur pendho liyane kudu nglakoni apa supaya enggalo Siwa Badranaya enggalo bisa kasempatan anggone bangun karang kabulutan niku ngaten nggih Den sepisan kula ngatur matur sembah nuwun jalaran panjenengan menika sampun tanggap kalian menapa ingkang kula pengini kalian menapa ingkang kula sedya jalaran
Kula menika ngayom kalian para Pandhawa menika dereng ngantuk katranggeng Gumatrok badhe kedah kados pundi nasibe Semar besok anggenipun Semar puput momong para Pandhawa menika kula anggep kagem permulaan kuwi jenengan ampun ngendika ngoten niku niki basane Semar menika kula anggep minangka pambuku anggen kula suwita marang ngersanipun para Pandhawa ingkang kaping sugeng sampun merambah makaping-kaping niki ngeten ngeten janjane kula niku mung kepengin nentremke kahanane para kawula ing sakarang kadempel bangun Karang Kabulutan menika kadidri bangun Karangasem ingkang ketingal subur ijo royo-royo tetandurane para kawulane sami manunggal tetunggalan dados tunggal sami manembah kelawan gustine piyambak-piyambak kelawan pangerane piyambak-piyambak anut rangka percayane piyambak-piyambak sartanipun sami caket kalih pangarepe tumindak ingkang boten prayogi tumindak maksiat menika dipun singkiri lajeng sartanipun tumindak becik tumindak manembah rukun karo tanggane gandhes luwes sak solahe menika dipun lestantunaken supados ing sak mangke menika dadosaken tentrem kawontenanipun kawula ing Karang Kadempel embane kadidring awontenan Karang Kabulutan menika mila sak menika den kula niku bingung kula ajeng mimitine saking pundi ning kula pun cetha cara kula ajeng bangun Karang Kabulutan menika kula sampun ngertos kula mung bingung ajeng miwiti kepripun Siwa Semar daturi paring dawuh kudu kepiye apa pancen ana syarat srana sing abot lah niku lho bendara sing tanggap niku ngeten iki sing kula bingung niku mung syarat seranane den sing kula niku ajeng matur kalih para bendara menika kula menika wigih ringa-ringa kula menika isin jalaran ing atase Semar mengarep mbangun Karang Kabulutan mengarep mbangun kawulane wae kok dadak nganggo syarat sing werna-werna menika kula sing merkewuh kalian para bendara kalih para bebundhen ora dadi ngopo siwa aturi paring dawuh wae yen to pancen mbok menawa Siwa Semar ora bisa mujudake syarat-syarate mengko Gatotkaca sing bakal mbudidaya mboten sah ndak ngrepoti kalih sampeyan ora dadi ngopo mula Siwa Semar daturi bloko syarat-syaratane apa janjane niku nek cara kula mboten merkewuh tur nek janjane kula menika mboten jejeripun kere kula menika mboten jejeripun Manakawan mesti kemawon gampang dipun badhe budidaya syarat srana menika jalaran sepisan anggen kula bangun Karang Kabulutan menika betahaken syarat srana inggih menika sepisan wujudipun pusaka negari ing Amarta kang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada yen to butuhke syarat srana kuwi mengko Gatotkaca ora bakal kangelan mesti oleh yen to aku matur marang ngersanipun Siwa Prabu Puntadewa dening teng angka kalih anggen kula badhe mbangun Karang Kabulutan menika badhe rancak waton kedah ngagem syarat srana inggih menika wujudipun pusaka Ndrawati kagunganipun Sinuwun Kresna inggih menika kengaran Kyai Senjata Cakra menika den dene ingkang pungkasan menika mbetahaken syarat srana inggih menika pusaka Mandura kang winastan Kyai Nenggala den sikra yen permana kanca
Sikrong rakit nawang sesongko Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung maing rompek ing wadya Kurdakara reng kiri-kiri ora nanggana magawe glarina wang-wang Didemadaning kawontenan paduan Karang Kadempel Kocaping mangke tidem samya midhangetaken dados pangandikanipun Pamong Agung Karang Kadempel Kula Semar Badranaya kocaping mangke kalalukipun para kawula apa kang dadi darwanane ora ana macan putih gajah kemedhun saka menangken Jawi rawuhipun utusan saking negari Ngastina nanging Sang Tapa Begawan Durna mewah Sang Rekyana Patih Harya Sekuringkeng minggah madaning pendhapi padukan Karang Kadempel Repeper-peper pindho soto petarik sinambi jejuketan gawe kagiat kang samya mulat Pangono pangudas marendra kancana daya piyak-piyak jaluk dalan jaluk dalan
Sinumati caket kinari emong mbak lumembak mbak ing samudra ae ana ana bali lumut amra ganggang awit to denjeng-denjengan tenan to role senengane kok ya mbok ya ditata carane wong tuwa kuwi klera-kleru nek omong role kaya ketiban daru nasibe Semar dina iki ora kaya biasane sebabe iki lho nak mau ndara lansur-lansur Pandhawa Gorawuh rene lah kok iki teka pujangga negara Ngastina pendhita sing kondhang monyor-monyor iki penemban Durna hah penemban Durna ora duran nggo macul ndasmu kuwi ora kasar-kasar wong tuwa wis ya iki bapakku ya to iya yo ngapura Pak ya wong tuwa iki ya neka-neka iki Begawan Durna bakeke wis kok menawa ya pancen akeh para priyagung sing rawuh rene ya muga-muga wae dadi berkah tumraping kawula sak Karangkadempel ya Pak iya to Le menemban Darna kleru meneh ta kleru apa mau duran saiki Darna ayo dibenerke Pak Durna ora Darna penemban Durna sarawuh ngandika ingkang abdi pun Semar nyedhong dawuh sartanipun wilujeng rawuh ngandika penemban astaka swala-swala pritapa sumurante habla wah ya Semar kowe mbageke karo aku slamet tekaku ana ing kene ora liwat kowe mesti wae bakal ngaturake bekti karo aku ya ta nggih Den kuwi murid do teng kluthik iki ngapa ta iki mbok nek ngelih ki ya ora nuthuki meja wis sega wis diliwatke ngene ora kowe iki ngapa to Kong ora apa-apa nggih penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban oh iya mesine kowe ngaturake bekti karo aku tak tampa jalaran kowe iki minangka abdiku kowe iki ming wujuding batur kowe iki derajatmu kuwi pamong kelungguhanmu kuwi ana kawan kowe wajib ngaturake bekti karo aku nggih ya tak tampa ora pengestune Begawan Durna wae tampan ana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Regyana Patih Harya Sengkuni kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Semar tak tampa pengestuku tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan ya Role nala ganeng mbageke Penemban Durna wilujeng slamet bekti kula kunjuk penemban nala ganeng tak tampa pangestuku tampanana nggih kula pun diga jimat Ndara sampean Regyana Patih Sengkuni Regyana Patih Harya Sengkuni bekti kula kunjuk ya nala gareng tak tampa ora liwat pangestuku tampanana nggih kula pun diga jimat Truk mbake itu. Ya. Penemban Durna bekti kula kunjuk penemban. Ya petruk tampa kesu tampanana. Nggih kula pundi nggo jimat.
Rekyana-pati Arya Sengkuni. Bekti kula kunjuk Yaya Petruk tak tampa mengestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Gong. Bagek kele. Sudik. Lah ngopo? Kaya ketekan debt collector. Bukan. Durna lho, Durna iki mbagekke iki ya Priagung. Priagung cap elek. Ki meng Priagung abal-abal. Lah ngopo to iki? Iki Punggawa Ngastina. Arek kae. Ora mbagekke, rak. Lah ngopo? Males cangkemku. Omong sembahku katur Darna anu Durna ngono males aku. Wes skip dulu ra. Bagong bagekke wegah. Manuta wak saduk wemer. Wegah ya wegah, ora usah meksa. Nyun ngapunten penemban Jan anak kula Bagong iki rada angel. Kendi sik. Nyun ngapunten niku mboten mbagekke kalih sampean. Ora apa-apa, jalaran Bagong iki. Ora seneng yen to Durna ki dadi pendhita ning Sokalima. Ora seneng Durna ki dijunjung minangka pujangga negara Ngastina. Mergo derajate Bagong ki mung Panakawan. Dheweke ngrumangsani lan derajatku ki pendhita agung sing kondang monyor-monyor. Mula Bagong ra sudi mbagekke karo aku mergo dheweke meri, dheweke kepengin, dheweke isin karo aku. Gawe cangkeme. Saya kok ngene. Jan omongan terus ora sudi melu omong. Ya wis ora usah kok ngono. Mula sing dipapuramu Semar, aku go ora kanca karo Bagong. Ora kanca ya wis. Kancaku wis akeh. Karo Durna mungsuh ora masalah ya. Iya. Mungsuh ki anu kanca ki ora kudu ajeg. Lah iya. Nek mungsuhe sitok ora masalah, tak tampa. Kantra legi lega lawaning ati. Apa? Kantra legi lega waning ati. Kanthi lega legawaning ati. Ya kuwi. Ya. Dadosaken kaget penggalipun ingkang abdi pun Semar Badranaya Penemban. Krana kula nampi rawuh sing andika wonten ing Karang Kadempel menika. Wonten wigatos menapa sartanipun badhe paring dawuh menapa kaliyan kula. Menapa rawuh sing andika menika saking pikajengan panjenengan piyambak menapa dipun utus dening Sinuwuning Ngastina aturi paring dawuh. Sepisan ngene ya Semar, sowanku iki tilik marang kararjanmu. Matur sembah nuwun. Iya. Ketitik iki pendapamu katon gedhe, ya ming ta nadyan to kayune maoni. Kayune maoni mboten masalah, sing penting delongkas wayang kula genep sekothak nemban. Lajeng-ajeng kula kepiyake teng ngarepan omah. Wayangan kula nemban. Kaya wis sakarepmu. Pendhapa gedhe kaya ngene kok kayune maoni. Kajengipun iya ngono empyake separo gendeng separo plastik. Kajengipun penemban. Ya wis ora dadi ngapa. Mergo Gusti iki nitahke titahe miturut kabisane lan apa sing diduweki. Nggih. Aku duweku mobil. Numpakku mobil. Nggih. Duweku bondo donya aku blanja miturut apa sing tak kepingini. Aku iso. Mergo jalaran aku duweni bondo bandu derajat pangkat, aku sugih matumpa-tumpa mergo nggonku suwita mangkesane Prabu Duryudana. Nggih. Kowe duwemu ming pletruk. Kowe ya numpak pletruk, kowe duwemu ming pit ontel, kowe ya ming numpak pit ontel. Kowe kudu duweni, kowe kudu nganggo apa sing tok duweni wae. Ora usah muluk-muluk mergo jan kowe iki dititahke karo Gusti, kowe iki mung dadi wong kere. Ngono lho. Kowe iki mek dadi wong kere. Kowe iki ora bakal duwe derajat pangkat. Nek kowe nggonmu suwita karo para Pandhawa iki, kowe ora njaluk bayar luwe. Ngono lho. Nggih. Ning kula nampa kok menemban. Nomah-nomah wis suwe-suwe mek modar kere kowe.
nampa wae. Lajengipun penemban mboten dados menapa ingkang angka loro. Sowanku iki ora saka karepanku dhewe nanging sowanku iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Supaya prapta ning Karang Kadempel. Wigantine ya kuwi anak Prabu Duryudana paring dawuh karo aku. Wigatosipun wis ana tulung contre iki negara Ngastina kaya dene ketaman pegebluk. Oke, kamu sing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk modar. Oke. Kahanane. Ekonomi. Kahanane uripe para kawula padha morat-marit. Padha randuweni gawean. Para kawula akeh sing padha nandang lara, watuk pilek gregesi lan sapiturute. Malah kepara iki mau bintang tamune kok ngono. Kula kahanan negara Ngastina iki mesake temenanan Semar, mesake temenanan. Tumuli anak Prabu dawuh karo aku merga panjenengane wis kepareng nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Golek syarat srana saka para Jawata, njaluk sasmita kersaning dat kamurwing dat. Kepiye carane supaya negara Ngastina iki iso waluya nirmala temahing jati, jati temah mulya. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo aku supaya aku prapta ning Karang Kadempel sing wigati Boyong Semar Badranaya Pamong Agung Karang Kadempel supaya prapta ning Karang Kadempel utawa ning negara Ngastina. Ora ketang tulung kedheping peninggal Semar kudu lungguh ning negara Ngastina ngemong para Satukurawa. Kula praptaku iki wale-wale apa Semar gandeng negara Ngastina bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon Semar Badranaya mula malih-malih apa aku arep mboyong karo kowe Semar. Marika den prayitma semuriris. Semuriris kapelik titi yawani kandayani. Trisanya purnama sasi gilar-gilar tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Nggih benemban sepisan kula nanggepi kalian menapa ingkang sampun paduka dawuhaken sartanipun kula nampi rawuh jengandika. Angka kalih kula nampi ingkang dados pangandika paduka. Ingkang jenengan pangandika nek sinuwun Ngastina ngendikake negara Ngastina bisa waluya nirmala temahing jati, jati temah mulya. Menawi kula kedah prapta utawi menawi kula sowan wonten ing negari Ngastina boten ketang mung sak telung kedheping peninggal. Niki ngaten penemban. Mboten kok nami kula menika nolak utawi mboten kok nami kula menika nampik ingkang dados kersa paduka. Mboyonge dumateng sowan kula wonten ing Praja Ngastina nanging kula nuwun sewu niki kula nembe gadhahi tanggungan. Tanggunganmu apa? Kowe sowan Ngastina tanggunganmu rampung. Mboten tanggungan utangan bang menapa-napa. Nanging menika tanggungan kewajiban anggen kula ngemong para kawula sak pedukuhan Karang Kadempel. Kowe sowan negara Ngastina mengko sing genteni Boyawan Durna. Karang Kadempel jaluk diaspal tak lakoni, tak turuti. Karang Kadempel jaluk WC umum tak gaweke. Omahmu iki pendapamu iki njaluk dandani, kayune njaluk diganti jati. Aku sagung lakoni. Mesti bakal kasembatan. Gek proposale piye ndekno takon kowe iki wedhus kowe iki ora. Weh. Iki arep ketoke nganyelke ning iki. Kayake arep ana trontong sulaing pepadang. Aku dalan ngarep omahku diaspal sing kandha sapa? Weh. Ora to? Ora. Tanggunganmu apa? Ayo, matur karo aku. Niki ngaten penemban. Kula niku duweni gagasan, kula mriku duweni gegayuhan. Gegayuhanmu apa? Mengko aku sing bakal saguh budidaya saran-saranane. Niki ngaten. Gegayuhan kula niki
abot jalaran menika ngembet dumateng katentremaning para warga para kawula sak pedukuhan Karang Kadempel. Gegayuhan kula menika kepengin bangun Karang Kabulutan. Awi kepengin bangun Karang Kabulutan. Depate piye Kakang? Karang Kabulutan kuwi mbuh aku dhewe ya ora ming Semar sing ngerti. Karang Kabulutan menika mboten kok wujudipun papan ingkang magrong-magrong menika mboten. Nanging Karang Kabulutan menika papan ingkang endah kebak katendreman, papan ingkang tansah sehat bagas waras kawulanipun ayom-ayem tata titi tentrem. Sami nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak, sami manembah kelawan pangeranipun piyambak-piyambak, anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Sartanipun para kawula menika cerak kalih pangarepe nek jroning lingkup RT rukun karo wargane, RW rukun karo wargane, lurah ya rukun karo wargane. Ah niku sing kula gayuh. Sartanipun para warga menika saged urip gesang ayem-ayem tata titi tentrem, tetanduran kang wonten sak kiwa tengening Karang Kadempel menika sageta ngrembaka tuwuh ingon-ingon Rajakaya sartanipun nitik iwan sageta ngrembaka ketitik anak kula Bagong menika sak menika sampun dados bos pitik lehor du Bangkok sasatne ya menika meneban mila kula nuwun sewu kula nembe duweni gegayuhan ingkang kados mekaten nek jenengan ngersake kula kedah sowan dinten niki wah kula nyuwun pangapunten ingkang saestu kula dereng saged menemban. Lah terus kapan kowe njaluk tempo tekan kapan? Njaluk tempo pirang dina? Kowe njaluk wektu pirang dina? Mengko aku sing bakal ngomong. Kirangan kula piyambak mboten saged mesthekaken tekan kapan gegayuhan kula menika. Jalaran anggen kula mbangun Karang Kabulutan menika mboten saged dipun mangertosi pirang dina, pirang sasi. Nggih nek mengke kula mboten kok nami kula janji, mboten kok nami kula menika janji kalih Begawan Durna. Ning kula matur nek nganti gegayuhan kula menika rampung sedina, kula sesuk sowan teng negara Ngastina. Nek rampunge seminggu rampung kula nggih sowan teng negara Ngastina. Nek sesasi nggih paripaksa sesasi kula kedah sowan wonten ing Praja Ngastina sak bibaripun kula mbangun Karang Kabulutan. Lah nek ngantos mataun-taun malah kok kepara dereng rampung anggen kula bangun Karang Kabulutan malah kula mboten rampung ngen kula bangun Karang Kabulutan nggih kula nuwun sewu. Panjenengan kedah sabar ngentosi sak rampunge gegayuhan kula menemban. Durna ila panalinganira lumansaring ratri. Linenggak sangganira kapisanan. Aning merang Brantayuda. Lole lolas tapel-tapel suaraku pun semurante wala-wala. Wedhus. Semar, wonten timbalan. Mau muni piye? Kowe mau ngandhake yen to kowe sagus maning Ngastina. Yen to wis rampung gayuhanmu, lah saiki tak takon, nek nganti gayuhanmu ki ora rampung-rampung. Mongko selak kanan negara Ngastina, kanane para Sata Kurawa, kanane para kawula Ngastina ki morat-marit merga ketaman gebluk. Lah niku lak urusane nata Ngastina sing saged nata kawulanipun. Nah menika senes kewajiban kula. Ning kowe kudu iso prapta ning negara Ngastina, nek rampung kewajiban kula. Semar, Nun. Kowe bloko suta wae karo aku. Mesti kowe wegah to semaring Ngastina. Batinmu mesti Kurawa ben modar kabeh. Kawula Ngastina ben morat-marit modar kabeh. Mboten ngaten meneman. Ayo bloko wae.
mesti batinmu ya sengit karo aku Mboten kok nami ngaten. Mbok. Cedhak kowe ora gelem nampa sing dadi dawuhe Begawan Durna lan sing dadi dawuh anak Prabu Duryudana. Semar. Nun. Nek kowe ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Karang kademel tak bumi angus tak gawe karang abang. Wedhus Durna kowe. Geblek malah teng krutuk mlebu nang cangkem kabeh. Cara nggawa sega no karek tak emplok. Apa? Kelekmu kuwi ora adus pirang dina. Aku ora suwe ratus ya, ming 3 sasi aku ratus. Santai wae, Mas. Wangi kelek kuwi wangi. Wong kelek wong kere iki ndayane. Oh, iki Bagong maju ngapa? Maju wae. Kudu kiper padhak ora. Nemban, piye? Sampeyanmu muni pripun? Sampeyan muni pripun? Nek bapakmu ora gelem tak boyong nek Ngastina aku sing meksa. Sartane aku bakal gawe karang abang kanan karang kademel mergo bapakmu ora gelem tak boyong nang Ngastina. Anggepmu apik apa ngono kuwi? Anggepmu bener. Kowe ngomong ngono ora delok-delok kahanan ki mboten. Kowe ngomong ngono ora delok-delok nek ning kene iki ana ketua ormas karang kademel. Iki bantrenge karang kademel lho. Tatoku lho. Bodolke mesin 4 6 piye sampean? Sampean kok wani ngucap sak geleme dhewe. Ora delok-delok kanan jero karang kademel ki anak Bagong apa ora? Arek sampean muni kaya ngono ora anak Bagong ora masalah, ora masalah. Mergo aku dhewe ora krungu. Aku mesti ora dikenani. Nek sampean ngenani, sampean ngrasani katentremane kawula sak karang kadempel sing ora trima Bagong. Bagong iki minangka dadi tanggung jawab keamanan ning Karang Kadempel. Ngono lho. Karang Kadempel arep diobak-obak karo wong kana-kana sing ora trima aku. Nek nganti aku ora melu-melu, nganti aku ora tandang gawe sing disengani para masyarakat ki aku. Paham ora kowe? Pendhita kok manuk guwek. Dopene ora. Ayo muni kowe. Sembedhengan karo Bagong. Muni ya. Wah, bapakmu ora gelem tak boyong Ngastina. Lah iki urusane bapak. Perkara mboyong karo bapak gelem diboyong apa ora, kuwi urusanmu karo urusane bapak. Mergo sing arep tok boyong kuwi bapak udu kok aku. Lah nek kok sing tok embet, sing mbok ancem kok kanane para kawula sak Karang Kadempel, kowe ngerti apa ora lho jenenge? Kowe ndek pikiran ora? Ndas gedhe tok uteke mung cilik. Entek-entekke ukuran iket ngono. Ayo, nek arep wani karo bapak, arep ngrusak Karang Kadempel, mung suwe udu sapa-sapa, mung suwe Nyai Mas Bagong. Kleru iki, kleru. Nesu kok kleru jenenge. Ah sing bener apa? Ki Mas Bagong kok Nyai Mas. Ya, Ki Mas Bagong Cerma. Cerma telesep. Siapa ya itu? Wis bebas ora. Wah, jan wis padhak ora, sembetrengan kowe. Apa kowe arep wani karo aku? Kalah kowe mergo aku ki pulwan. Ayo, arep mungsuh bapak, arep nantang ro bapak. Arep ngobak-obak kanan sak Karang Kadempel, mungsuhe udu sapa-sapa, ning mungsuhe Bagong tak tandangi kowe. Ayo,
tak ladeni. Ijen do ijen, lenang do lenang. Mbok iya. Aku roh cangkemmu ganyik ngene iki mergo kowe nggawa Kurawa. Nek kowe ora nggawa Kurawa ngahinge. Kaya wong ora gablek, Dit. Adake ora gepuk buataku raimu sisan ora. Ayo, jak apa? Aja neng kene, udu neng kene papane wong gelut. Lanjur nang endi? Nang ring tinju. Ayo, Ijen Durna Rubagong menang sapa? Tanganmu tekle siji. Tanganku lengkap iso obah kabeh. Sikilku iso tak nggo gajul iki amba. Jempole rong mene. Ayo. Ijen do ijen mungsuh Bagong. Aku roh kowe wani nantang-nantang wani sumbar ngono kuwi mergo kowe iki nggawa Kurawa. Kowe nek ora nggawa Kurawa iki mengki ngahinge, Dur. Durna. Kok mak pratap ta iki? Tipatat sing pundi? Golek udut. Oh, ampun iki lho. Mboten, Kang, mboten. Sempedengan ya udu eneng kene papan wong neter kadigdayan. Metu njaba. Ya. Metu njaba. Pendhita cupu. Manene kok metu njaba. Wis nang jero ngono. Tak trima penantangmu ya ora nang kene metu njaba. Wah, keparat ora. Dadi kaya ngene Role. Santai iki aku ora panik nek wis ngene iki. Aku nek ngene iki mung modal cangkem apa. Sing temandang kudu aku. Lah sapa? Kowe iki wani gawe perkara kudu wani ngrampungi perkara. Anak-anak Pandhawa nggo abrak apa? Go ngentek-entekke liwetan lho. Ora tak jeluk rene ora rampung perkarane. Sajake ora. Kok wah jan wis ora. Jan. Oh. Nek ora ngene lak ora sip. Bagong yo wong edan ora. Mugi wong madang ki kokoh wah jan. Tanganku yo isih reget. Ana wis ngono, jan wis ora. Entak-entak liwetan abrak apa dorene jare saguh bantu. Piye kek ana dawuh apa? Iki mau Durna rawuh mriki. Wigatine ajeng boyong kalih kula, ning kula mboten saged merga kula nembe duweni gegayuhan nggih menika mbangun Karang Kabulutan. Kula semayani nek pun rampung gegayuhan kula kok piyambakipun menika mboten ngersa. Lajeng meksa kalih kula. Terus Bagong nesu, terus nantang kalih Durna. Terus Durna metu njaba. Terus Bagong ngeret-eret aku ngopo? Sampeyan wonten ngriki? Heeh. Wigatine arep bantu bapakmu mbangun Karang Kabulutan. Kula ki anak sapa? Kowe ya anake kakekne Semar. Sing ngomong sampean kecilik sapa? Kakekne Semar. Terus Nala Gareng. Terus Petro. Kalih kula to? Ora iki. Wah, jan wis. Mbok kalih kula to, megang kowe iki ora dijak kok. Wah, jan. Ora dijak kon nusul. Ora ketang sangu 350 wis. Iso nggo modal kok padha ora. Kapan-kapan ajeng dolan teng segara mang ngabari kula. Ora ngono kuwi ora. Njur karepe kepiye, Kek?
Niki mangen dikoleh Bagong. Gong. Nun. Rene. Ngene tak jlentrehne Durna niku rawuh mriki ajeng boyong le bapak. Nek Durna ajeng boyong kalih bapak niku monggo merga kuwi urusane Durna karo bapak. Ning bareng Durna muni bapanmu ora gelem tak boyong nang Ngastina. Karang kadempel tak obak-obak, karang kadempel tak bumi angus. Niku sing mari gejolak hati kula mboten trima. Mula kula nyuwun tulung kalih jenengan Kurawa 100 kalih Durna mangundurke. Lha iki nyangkem susure ngopo? Kula mung rak mung modal omong sing temandang sanes kula. Ngoten lho. Tak takon, Nun. Kowe ning Karang Kadempel iki minangka ketua Ormas Karang Kadempel. Kula sing jaga kanan Karang Kadempel. Nek ana parang muka ngene iki wajibe sing temandang sapane? Nggih, keamanane. Lah keamanane kuwi kula. Lah sing temandang saiki kudune kula. Lah wis kono mangkato. Ngati-ati nyangoni Rahayu Slamet. Juh. Gak ngono kuwi. Ganti Gong iseng. Ora sak gelemu dhewe ora. Ampun to Den, mbok tulung to. Kula niku mbok diwangi to ya. Iki nggih demi ketentremane bapak. Bapak niku pengarepe Karang Kadempel. Sing diayomi kalih bapak, sing dimo kalih bapak niku kawula Karang Kadempel. Tulung to Den, sampeyan ki wangi kalih kula. Wah! Bapak niku kurange napa labo kalih sampean. Bapak duwe gegayuhan kok terus ana parang muka kok sampean meneng wae. Sampean niku bendara sing ora duweni tepos lira. Nek sampean ngaten iki kula wegah momong sampean. Wes rampung, kondur kedaton limbukan. Kok njo rampung. Wes to, Kendara wis saguh. Kena ora tak provokatori ngono mau kuwi ora bakal kae do temandang iki mung ting clekutis. Modale do teko mung nek tulisan genduren ingkungan, nek ora nek tulisane ngono do ora teko ae. Wes santai wae, kanggo mesti bakal merantasi kok. Ning tanggung jawabe kowe. Wes tak tanggung jawabane. Kepiye wae bapak kudu kelakon ngene bareng Karang Kabulutan. Mergo iki ora mung ngembet karo bapak dhewe, iki ora mung nggo mukti bapak dhewe. Ning iki uga kanggo katentremaning para warga masyarakat ana ing tlatah Karang Kadempel iki, Pak. Iya, Dole. Heeh. Bareng nyuwun pamit badhe midhalaken Sangjaring Purwadyabala. Ngati-ati aja kaya bocah cilik tansah nembakang piniji sang bakong sikrop medal. Keraan nganti arep nyanti kan. Ora geleme dhewe. Mbok wis semen nala gareng, Nun. Bojomu karo bojone Petruk konon limbukan. Kon nglibur Sanggaring para warga. Para kawula ning tlatah kene. Siap Pak ngestaken dawuh marang nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik, Dole.